Perahunya salah liwat kamu balik dia. Tadi alat-alat. Tumpawan kintam. Numpak perahu gedek. Awan kintam. Sek pesek. Kowe pengen oleh saweran oke? Ayo. Nah, jalan. Sauto ning kali sek. Itu bobong tak Loh, lek nek kono mesti entuk saweran oke. Satu kali. Heeh. Kancaku nek beler kowe nambah nih. Loh. Iki cetek ora jeruk. Anu pin tanah liat ya to. Lah apa jogetnya kali-kali ngono. Apa kowe? Jogetnya kali-kali ngono e. Lah penontonnya yang lungguh. Cetek ya. Ah jadi penontonnya sing nek karo pabir iki lungguh. Ayo Nek seberang pulau ben ketok. ketok pulau ngono ben ketok. Ayo. Yo. Saya balik saya. Pesek sauto ning kali. Oke ya. Ayo. Sauto ning kali. Oke. Iki tak saweran akeh dhewe. Ayo. Ayo pesek sauto ning kali. Ayo Jod. Ayo. Minggir ke yo. Monggo minggir ke. Ayo coba. Ayo penontonnya minggir. Nontonnya yo minggir yo. Ayo mas. Mbak minggir. Pesek. Saresa. Lah kuwi golek saweran kok kono ya, Sa? Tak kentuk. Iyo, lah tak delok ya, Gek. 1, 2, 3, 4, ruwoto nganti kok kono 10.000-an, 10.000-an, 5.000-an. Saya. Eh, Wes sing dono ora kabeh ayo. Wes didono iki tontonan jalanan. Ning tengah kali. sare sa. Ewa kono sa, duwe sawerane ceblok ning kali lho. Ewa kono sa. Dhewe melu pisan. Melu pisan. Kali ini cetek iki dicor. Wes sa. Gak apa-apa. Ayo Bek, ewa kono Bek, Bek. Mbake lho, Bek. Arep nyawerke lho. 50.000 lho. Wah, iki minta. Maya karo iki tanggapane nek galengan sawah. Ren, wis. Woi, nol atus. Wis oleh 800.000 urung sawer kok. Aku nek kene dhewe. Ya penontonnya giyek samene gane. Alhamdulillah, gone nanti ra segep. Alhamdulillah diparingi lancar, terang, penontonnya sakmene biyane nggone nganti ra segep. Insyaallah benjing ditanggapne malih tetapi dipanggung nggih. Nggih, Mbok pilih benjing Mayangkara pentas wonten pundi, Bos? iki rencanane tebuti Pak Lurah. Bisane pundi? Sukomoro. Kadung Doro. Diwakon di dene dari Mayangkara original. Insyaallah bulan Desember niki pentas teng Kedung Doro. Syukuran Bapak Lurah baru. Alhamdulillah. Niki mau kula sampun di DP 1 juta. Menika katimbalan wonten mriki malih nggih, Bos. Nggih, Mayangkara langganan saat ini kita Alhamdulillah penontonnya belum penonton luar biasa.